Sumarni dalu menika ngaturaken lembah nuwun dumateng Bapak Ibu tuan rumah nggih menika Bapak Sugito kalih Ibu Ginem dalu menika Pak Sugito kalih Ibu Ginem undang seni janger laksana mustika dewa nyu sastra dewa kali ngempalakan sedaya para tangga-tangga
Ibu Gemi. Aku ki wis ngadepi wong ya sing begawe ngene iki apa meneh wonge amal sedekah aku bingung. Lah iya lho jenenge Pak Sugito Sugito karo Bu Gemi duwe gawe nanggap janger sone api kok ora nrimo becekan. Umur aku gelem dadi ngangkate Bu Gemi wis Bu arbanku sithik ora kebu Bu. Ini lho, mertandaknya lek Bu Gemi ki wong jos, wong apik, karo tangga karo sapa wae. Insyaallah besok cadangane swarga. Allahumma amin. Lha ya to Bu, keterapi megah, boleh sapi situk. Iki monggo cara sing digawe ngene gak terima becekan. Wah, tenan beras meluker aku wis. Langsung kena setek aku. Yo biaya akeh kok. Tapi Bu Gemi boleh. Matur nuwun Bu Gemi nggih. Rijin mudah maling ya. Ya alhamdulillah Allahumma amin. Lah mugi-mugi keluargane Bu Gemi kali Bapak Sugito sak keluarga, sak bibur, sak bibaripun gadhah hajat, pinaringan sehat, panjang umur, lek nyambut damel diparingi rejeki ingkang lancar tur barokah. Allahumma amin. Sing semangat DKI hiburan gratis penontonnya kok mlebu terok ya ora kok becek seumur hidup mulai kiri sampai seperti ini buru nemu iki Pak Bu Gemi wah tenang tak lem Bu Gemi tapi aja lali sawerane bro sing penting ini kok Bu Gemi alhamdulillah dan mugi-mugi putra putri ini Bu Gemi kali Bapak Sugito sak keluarga ingkang dinikaken dadoso rumah tangga ingkang sakinah mawadah warahmah ngantos kaken-kaken lan nine-nine. Allahumma yes. Monggo dikenalkan ingkang dereng kenal kali kula gitu kados niki biantune gitu lek lancing daerah Tugung bujangane daerah Tugung lek kanggadenge kalah kali kula paling ganteng sak Tugung sak Banyuwangi nggih kula. Nami kula Bambang Insinyur Edi Muhammad Suprapto Suprabi Layur. Tawa sijine wae tangga kowe kenalan tanggaku wae wong kene tak gawe. Asli kula Layur, griyan kula Sembulung Celuring nggih to. Nggih. Karuan di bangsa itu karena saat desa tak gawe berarti mendadaknya aku ke uang turunan yang berat aku kok pengen nyontoh karena kalau Bu Gemi besok tenang di gawe orang nerima pejaan aku tenang gak nerima aku wis orang pia terarah di duit orang di gawe aku ya tak karun menteri konco anu mas bu loh gue gerandong lagi gue bolak balik lecet hilang hilang gak diperanan kendel awak gue pergi sekolah ya. Niki namine Grandong iki, gendange nggih. Niku Mas Taufik, tek niki BKR iki. Bukori. KTR pundiran iki? KTR niki, Pak Kasturi. Lah niki Pak Gete niki. Ketuane Pak Gito. Lah CCP, lah niki Mas Cecep, CCP. Nah. Eko. Ya niki Mas Etek iki, Epek. Epek sampingnya piye pek? Cengkok. Eh, pentol. Kayak gawe jenenge pentol kae. Cinglung. Tuh meripati ngalor ngidul ora nek cewek lho, cuy. Ngawur kowe. Kowe bolak-balik anggere main mesti gandeng cewek terus lho. Kancane sampai kalah cinglung gitu. Alhamdulillah. Mugi-mugi jenengan sedaya diparingi selamat. Karo ngenteni kanca, ya ta kanca akeh nek Bang Menti, nek Bang Memet, nek Bang Momot, enak Bang Mimi Mas Katri monggo, apa Mas? Oh ya orang murah selek orang murus pundara-pundara jajali pilus awak ikuru loro kematus keluargane Bu Gemi pancen bagus Thank you.
Habib kok memul tuya golek baru neng daerah Pacitan yen pengen urip sing barokah ayo sing seregem melu selamat. Jangan pikir kau ngombe dawet, jadi pikir ring awak ruwet. Jangan pikir ngombe arak, jadi pikir ring awak rusak. Emang ni tak kertas kamu, iklan lo. Boleh nak nanti dong matu. Ya kok saya biayaan kaca dalam nyanyi kok orang madu kok matu karena mau biaya kaya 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 kok macamnya kucing ya kok kaya rupamu kaya kucing belang kok istri ini juga biayaan loh ya kaya angking kacanya pada anak kucing dia kontang kacanya ya kaya kaya rumah kucing lah kaya kaya nyanyi bisa nyanyi apa orang? Dong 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 bisa kicir-kicir bensinnya Pak Kasturi CS ceritane kemantan anyar ngarep-ngarep dayoe bubar arep cepet mlebu ning kamar ngarep-ngarep arep buka barang sing anyar. Lagu kaya ini lagu jalan lucu itu tetep hit gampang dikenal. Oh iya ayo sing enek iki aja celik antile si bener lek suaramu pas tim nadamu iki kurang mas kedhuwuren terus wong rumane gak jelas gak jelas kurang cendek sipi aja tenang to. Gue ajak ngisi-ngisini, ini main dari Pak Sugito, lalu Bu Gemi. Iya, mas paham. Pulang cendek! Cendek. Cendek, pulang cendek, ngekel. Gue ngisi-ngisini masyarakat tubuh, gini ini baru di seni. Cendek. Bisa dawa, bisa kecendek. Tek sini, kasat gue itu. Wah, ini gerandong ini. Ini gerandong apa siapa tuh? Kok kumirang ngomong gue dong? Eh, lambemu! Rumah sang ireng tapi gagah pinter megahe mas iya iya tau bengi ki tampil utawa dendang kali Bapak Sugito kali Ibu Gemi iya iya uluk salam iya ae diki wong Jawa iya bedes cilik mau piye
cendek mo kurang cendek gue sendek gue cendek mo Angel mendayol langsung menyanyi gue jelas dianggap rampok dianggap maling ini wong Jawa mas adat Jawa aja sampai ditinggal no kudu lo salam karo bapak ibu tuan rumah ibaratnya di medair ini ya kulo nuwun kek kulo salam kek kulo nuwun salam kulo nuwun apa salam. Assalamualaikum. Kula nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tampilmu ngomong. Ayo ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe kok sing tegas mangan tek petang piring. Kowe aja melecehkan Pak Sugito. Kowe sing isine mosok tekku petang piring. Orang lagu tambah menutup ulu salam kisim sigrak tegas terampil bisa jauh mantik bermi bugemi bumi iki orang apa becean paham belong ini mas caranya mas wes ngapa melak dia yang menengok assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh oh itu moto sosaran ayo ayo tegas melaku belas lah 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 sing kemu luput sing tangan bisi lah kek waduh kek kambang mas kurang lah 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 iku lah jejer iki lo berlalu meripakmu delon kopimu rumono irumu di ngambus lambe di ngomong delon mas jat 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 iwa langsung di depan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sehingga kaya sini bebek jebeber ayo om kas si gila si kiwa ini udah simsit toh mas sekleru kudu benar si kiwa ini benar si kiwa si kiwa ayo siji goro telu papat si kiwa lu si kiwa lu si kiwa sebulannya mas cik, gara-gara yang jembar sorry mas cik, udah iso gue kok akal-akal sampai kasih meletek ini serabut kayak jembaran yuk gaya kasur kasur apa lain gue goblok nih, tuwek cemo rabut gaya lem kanji kek rabut gaya lem kanji balik agak kulek gawe sesasi sesasi tiba kowe ku kelontok. Sing kelontok. Eh assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai iki sing ngomong. Ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Wah, Haji Rumah Irama. Bisa berarti iso ngrone suarane Haji Rumah Irama. Bisa sekoni-sekoni. Eh, sekoni apa? Haji Rumah Irama iki Jakarta, Mas. Oh. Lalu sungguh terlalu ngemse gae cara Bang Haji Rumah Irama oke untuk para penonton sekalian gue sedih segera loh mari kita saksikan bersama innalillahi wa innalillahi rajiun weh semati makmur piye aku itu tak siare sudah telah meninggal saudara layur eh pengen sedekah sih mas kowe trele dhewe lambe disukur mencotot to. Kowe ora ngerti apa? Sing kuwasa, sing gawe urip, iya. Nyipat ning manungsa, heeh. Iki kabeh berguna, tapi digunakne sing apik, Mas. Duwe mripat, iya. Kuping, hidung, lambe, tangan, sikil, gunakno sing apik. Iya. Lek duwe mripat gunane gendelok, heeh. Contone Bapak Sugito duwe mripat gendelok barang sing apik. Dibelok barang sing elek ora dibelok iso. Ya to, duwe kuping ge ngrungokne omongan sing apik, sing omongan elek ayo aja dirungokke. Aja rungokne. Irung, irung. Irung gunane ge ngambu. Oh. Lek kirane ambu apik ayo digawe, lek mambu elek aja digawe. Yo. Lambe. Terus lambe itu adalah suatu ge ngomong, ngomong sing apik aja pati dienggo rasa-rasa tanggane. Wah, orang-orang rakne ular lek timbang rasa-rasan karuan kei amal sodako karo tonggo teparu
sapa sing gelem gawe amal apa sedekah gak senenge wong akeh mesti besok cadangane swarga ya swarga jodone kaya bapak Sugito iya iki tenan wis wis becak gak nrimo tetangane janger amal sedekah akeh besok cadangane mesti swarga sapa-sapa ning donya sing nyenengne wong akeh tanpa njaluk bayaran iku besok cadangane swarga tapi ora mesti mesti mas. Oh, ini dunia sing nyenengke wong akeh sing orang njaluk bayaran besok iku cadangane mlebu swarga rumono berarti wong sing ning komplekan kae yo mlebu swarga ya kok komplekan kae sing bocah-bocah sing nyenengke wong akeh kae kok lambemu kuwi kok nang ngene rono mas lha kok kok kelopor kae yo nyenengke wong akeh kowe iki omahmu piye to mas lha omahmu kan ngomong maksud ini mas sopo wae sing nengke wong akeh sing gawe guyune wong akeh tanpa njaluk bayaran besok iku cadangane swarga contone bapak Sugito karo Bu Gino ya contone maneh ya wong ning kelopohan kae nyenenge ya wong akeh ya guyone ya nyenenge ya kae beda mas becane apa wong nyenenge wong ning kene iku nengke wong akeh tapi buyan njaluk bayaran sapa wae sing gelem nyenengke wong akeh gawe guyune wong akeh lek njaluk bayaran iku cadangane neraka oh ning donya sapa sing nyenengke wong akeh njaluk bayaran iku cadangane neraka termasuk awakmu tukang ndang iki pajak-pajak harus e arek-arek ngumpuli kae termasuk youtuber lha apa ya njaluk bayaran lebih neraka sopo-sopo sing nyenengi uang njaluk bayaran termasuk kowe lebu neraka setok wes gak ono yo ora mas panjak ta ora kutu ora arek-arek lho sopo awakmu besok yo lebu neraka wes ora iso lambimu lek ngomong sing enak ta iso kowe duwe anak putu iya kowe janger iki nglawak iki mesti njaluk bayaran mas yo tapi ora saiki bengi khusus bengi iki aku ora khusus dhewe Pak Sugito ora njaluk bayaran ora telat wis ora khusus bengi iki kowe lek nyamani putumu sekolah 20.000 ha dulojo bojomu 300.000 sementara tak sahoni dhisik kok bengi mlebu swarga kok ngono mas soale kok ora njaluk bayaran soale bayar aku sintet dhewe utang gak ini aku sih gue sampe ngedek-ngedek di konco lho lho apa orang ya utang tapi bisa dipamainnya mas ya toh main kudu meriah yang terlihat Bapak Sugito ya toh Pak Sugito piatunya singgi udur lho mas ayo ngaco lho ngapa kok ngaco lek ngaco kabeh Pak Sugito ya akeh berarti itu lho nanti nanti kayak nanti lho mas sing ngai sing di ikel ikon di to ikel endi sisi tak coba lagi masa Pak Sugito enak rompulo ya sih tau gak sing di ke sekolah gelak no dewe nek karu di ngomong no ya aku orang ngerti ngerti apa lah sini Pak Sugito sing di orang ngerti apa lah rumah gue tedu tedu apa? Bubuk masa aku bisa bahasa Maduranya? Bisa, seperti waduh, kemana? Selamat malam apa? Maduranya mas? Selamat malam orang bisa ngomong Madura, mesti Madura lek gak bisa aja ngomong mas lek salah kata, mesti kok jadi oh iya, tak apa-apa mohon salah ya, tak apa-apa Boen mentek. Sapa sing ketek bramu kuwi? Boen mentek. Mentek mentik. Lah iya lek mentik cara dawa lek cara madura mentek. Ora enak medure pangga mentik kuwi kuwi sik kok ketek. Mentek ya. Jare wong kene awakmu ngene jare wong medure lek ngomong. Lah iya lek enak mos. Lahir enggak mosen. Pakine opo? Lah iya kok ganteng. Mosok. Masa tenan? Tenan mana? Umpama lahir ingat kosan
Ayo Rian, padu. Retan-retan kenal lagi, kenal lagi kula. Ayo. Ayo, enak kosan bisa. Masih ganteng ya, ganteng. Ku tak ketokne roto surya. Sip. Dal dulur-dulur enak kula niku layur. Enak mongsen. Apa lu? Gak penak blas, Mas. Wis enak. Ora penak, penak. Ana mongsen iki kewan kok. Dari sapa? Jangan aneh kaya oh sekarang anakku yang ada di kue bahasa gue usah coba pasti ngelak-ngelak kanjani hibur nyanyi jarak ini apa? Loh, lagu ini itu lagu penghormatan kanggo bapak tuan rumah kalau dulur daerah tuku lagu ini apa? Loh, lagu ini dangdut lagu dangdut apa? Tapi gampang, gampang gena pan mengecap-cap pulang mengecap-cap Cilek ati le. Nah, nak apa gayi ku, Mas? Sing ndi? Apa ngene? Apa? Apa? Sing sing ndi? Ngene yo. Eh, kok sangka ora-ora. Iki lho, kok lak lho. Sing pira ana wae. Apa? Liane Greges semendal rasane ati. Pak Sugito iki ora nrimo apa? Becaan. Ora becaan apa? Ora kanggo wong culhak ning kene. Nek semendal ati yo jek bedutune keluarga kene, Mas. Liane, Mas. Ora nrimo culhak Pak Sugito iki nrimo wong seneng-seneng bumi iki. Balonku ada rimba rupa warnanya merah kuning dan hijau. Iku lek cara bahasa Indonesia. Upama balonku ada lima dilagone Banyuwangen. Balon isun ana lima. Paru konara aku lek siramu ora tak duwe ibu iki. Apa? Tebang mlecek men. Wong ora iso nang nyanyi ku ora iso nyanyi. Awakmu lho kok acane ora iso nyanyi kok nyanyi. Pak Sugito. Heeh. Jenenge apik. Piye mi kabarmu mi? Rumahmu lu kena karo bugem iki kapan? Ya nek saiki iki. Saiki iki rupane piantune ora ro kok seni. Ayo wong ndelok ae. Ndelok piye? Engko ndelok ning nyanyi ki sing seneng ana arek cilik. Apa nyanyi sing penak, Mas? Susuke Surya. Tapi kan gak iso awakmu. Nyanyi. Lek lagu ku ora iso, jelas ora iso lah. Apa sampean tumbek iso nyanyi ning lagu siji ku ora iso. Sepurane ape tak nyanyine dhewe ora iso melok nyanyi. Apa? Adang badukun ora iso. Sedang ngobati pasiennya. Anteng-anteng lagu ku lagune Mas Alam Barza ngene. Mas Alam mesti Barza Mas. Mas Alam, Mas Alam. Coba biyen nadane Adang badukun. Oh, ngeten Mas. Adang badukun. Adang badukun. Sedang ngobati pasiennya. Iya lek matamu trae ombol, matamu kok ngene lak meletek ya, Mas. Jalan mataku. Adam badukun. Sat.
Ayo, sebentar ora. Asik. Adambaruku. Ayo, lek. Adambaruku. Adambaruku. Sini, rock pakai rock and roll. Oke. Okay. Oke. Okay. Adambaruku. Sedang ngobatin pasalnya. Tolong kentena. Sakit lekar. Hey, Pak Gijo kita karo Bugi Bapak Bugemi ingin duwe partner nih Surabaya rekaman khusus suara ping Riko Tarek Banyuwangi seni-seni apa digawarono nih kodari Bugemi Bugemi, oke? Sip barangmu mas. Tapi waktu aku picek ngapa? Kedua lebih kabir panasi bentar lah ya panas hati awak mau sing nyanyi Radukun Bugemi panas hati nge gak iso oh, si nanggap lo si nanggap lo Bugemi lo ayo Bugemi lo nanggap ayo apa panas hati lo gak iso ayo ayo ada panas ada mbak dukun sedang obati waktu aku kepulangnya waktu sih tak benar sih Adam berdukun sedang ngobati bonyos itu mah waktu sepulangnya tenang sepulangnya waktu aku Adam berdukun sedang ngobati oke, beres bubar jam gansa to beres Pak Gito itu kok bubarnya jam 5 karo Pak Gito ngomong aja niki sutradaranya Pak Mendik ngomong aja ini Pak Gito kamu sebagai sutradara sutradara kudu tanggung jawab karo bapak tuan rumah dik dik kurang lagi gitu. Naga kau turun lho kenapa ya si elek mau atraksi kok iso atraksi ini kan jadi Pak Gito ngomongin lainnya lambe mudewe gue sedangnya tenangan gue rapi iya iya oke ada mbak dukun sedang ngobati pasirnya konon katanya sedihnya karena itu naguna sumpet kan bulan Agustus mas ini normal karo Bapak Presiden Jokowi karena apa diadakan upacara diadakan semua diperbolehkan merdeka mas merdeka bramu Agustusan wis telung tahun wis telung tahun udah tahu uluk salam merdeka benai lali berarti ini sumpet tapi sumpet naik itu turun wayai nyok oh turun wayai oke ayo coba cukup apa gak boleh kok sumpah aku tak bisa ada mbak dukun sedang ngobati pasirnya konon katanya sakitnya karena itu dagungan satu komat kamu muda cukup berjaman telah jelasin teratai putih lalu I'm
Mencari kasih.
Ciptane sampe apa lagu ini? Ciptane konco-konco? Ciptane Dewi. Oke. Buat bos. Lagu ini apa? Sebarang mas, terserah sampe. Manuk kepodang, warnone kuning. Dipermengklok, neng kukite ebrek. Ono arek eda, lunggu mecebrek. Manuk salat, nojo kuping. Asik! Ono meneh manuk berkukung mi pengecok nek kuite jambu ono arek wedo mesem kemuyu manuk kancap kuncok gulung ono meneh manuk berkukung mi pengecok nek kuite dondong ono arek wedo kemecok rong ono maneh manuk anuk delok piter mecok nek uwite jeruk ono arek wedok sampe dadi yo wis dik yo waduh wis rek sing sabar damai-damai yo damai damai wis ning jero rombongan iki seni budaya ben berjalan langsung. Di Matt Matt yes I think ya dutne omongane dhewe iki ben lanjut awake dhewe iki tetep ngomongan si Jaya Kusuma tak deloki kok kaya mikir padatane iki delok pasirane beda kaya biasae lha iki lha piye den wah